Kang, yang kan karo Rika suwe banget ora ketemu. Yang ngartakon mari Rika ge. Rika sing paling seneng banget ke mangan apa? Nyong paling seneng ke mangan mendoan karo nyigit. Oh, paling mangan paling seneng banget ke mangan mendoan karo nyigit. Iya, nyigit lompok kae seneng banget. Tapi wis takon-takon. Ya wong tak mat-matna Rika dadi kaya tempe bosok. Sing digilmu sih.